piye sing jelaske karo tuwa wis lakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan koe kegodhong tresno karo liya ngelali koe sing tau omong dhewe lakoni tresno tekan tuwa orang liyamu aku ning atimu nanging saiki atimu ana wong liya ibarate sok mendung awan aku kudanan sore mbolarani bengi tak tangisi mung iso bayangke kabeh kenangan kowe tak boncengke turut dalan kekepanku danan nanging nyatane kowe malah milih dikekep wong liya Semangat lo bosku. kowe ra krasa abote atiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani rajane dolan radoyan mangan nek rambut tulang DC musik Yang lalu biarlah berlalu bos. ya ready arep piye meneh